Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono. Ya. Ngaturake apa luwih dhisik. Ben Bukesi dhisik sing klasik men nembang. Ya, arep nembang apa? Ya ben dipilih dhewe karo Bukesi gandeng iki dalam rangka tasakuran pernikahan kok lak ya iso milih. Ayo, Gandeng kono wis hajah lek nyeluk kudu beda lho. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi. Waduh, elok tenan. Wah, ketok yen mesra penuh dengan barokah. Nyeluk Abi. Iya. Mbiyen rong kaji nyeluki aku babi ngono ae. Ora kok ya. Piye Bu Kesi iki ditimbali karo Pak Supriyanto sekalian Ibu ki piyai loro ki klop tenan lho. Padha le alus, padha le lembah manah, padha le grapyak, penuh dengan etika dan sopan santun. Mula bareng kagungan kersa sing rawuh ya semene akeh. Piye pendapatamu piye pendapatamu? Pendapat ora. Boten wonten tembung ingkang endah ingkang pantes kula aturaken kejawi namung rasa matur nuwun, rasa marem lan rasa syukur kula Mas Haji Cahya Kuntadi. Lek ngono rasa dikeki yo. Bu, aja dikeki haji ngono. Lha pripun? Aku malah pekewul arep njaraki winong malah sungkan ngono. Ora Mas Cahya ngono cukup ayo. Utawa Pakmu ngono ora apa-apa. Ayo. Lah iya mula kan ya ben ditelok haji, diaturi haji ben sampean ya kelingan sadar ngono lho. Awake dhewe iki ben hajine mabrur. Kok iso sadar apa mbiyen aku mendem apa ya sadar. Kan mbiyen iki aku sadar lek dadi bojomu dia anak papat iki sadar ora kok ora. Lho apa sampean gak kelingan? Apa? Sampean ki lho tau konangan ping 4. Lek kuwi kleru, kuwi perlu tak ralat. Ora ping 4 Bu Gesi. 5. Ayo kuwi lak mbiyen karo sok. Ayo. Sok saya apik ngono lho tumindakku maksude. Ayo ngono kuwi. Yalah ya pancen dadi bojone dalang kuwi atine ngono kudu jembar. Liyane ya kudu kudu. sabar, Terus piye? Ya mergo ngono kuwi tembunge telonyar-telonyor nganyelke semampluk ngono lho. Ora ngono sing jenenge dalang kan kudu empan papan. Lek wayah serius ya serius. Gandeng iki nggen limbuk cange kan ya kudu enek apa wi plesetane sithik ngono lho Bu Kesi. Iya, aku yo ngerti kok sayang. Iya cintaku. Ayo. Ngono e mau warem dek awake lemu ndangan ayo. Ya iki to aku saya mbledos awakku. Heeh. Nggih, matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto. Sekalian Ibu, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tasakuran Mahargya Putra Mbiwado Siwi tansah pinaringan kelancaran. Amin. Ayem tentrem keluarganipun. Amin. Dipun paringi kesehatan. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah malimpah kebak barokah. Amin. Lan sageta tindak wonten ing tanah suci Mekah Madinah. Amin. Wah dongane apik tenan Bu Kesi. Ayo kaya mudin di sana. Gas tenan. Heeh. Tembangnya apa sayang? Aja ngono to, isin aku. Loh, Awake dhewe iki lho wis tuwek, ora usah sayang-sayang. Loh, tuwek ki lak umur, jiwanya harus selalu muda Bu Kesi. Malah awake dhewe nyontoni karo para-para kuwi janjane lek manten anyar ora perlu didongake. Genah mesra manten anyar iki, genah ora tukaran. Sing gampang tukaran lek manten lawas-lawas kuwi lho. Nggih napa mboten, Pak? Lah kuwi do ngakoni kuwi lho semono kean. Ayo. Nggih, mula awake dhewe gandeng manten lawas. Ayo dibuat supaya mesra ngono lho. Ayo ngono. Yen ngono nek parikane. Waduh, apa kuwi? Anak itik banyak bulunya. Waduh. Bu Kesi yang cantik, Pak Cahyo yang punya. Iya, nggih. Makasih. Ayo. Ben ngono sampean ben eling aku, ben ora njawili winong wae. Ora tau. Takono winong ora tau tak jawili ora. Ya mung diambung ngono wae. Lah kan ponakan bebas ayo ngono. Ya ora apa-apa. Aku pokoke iso nyenengke sampean ya bahagia. Nah, lah kuwi iki wanita yang baik iki kaya ngono kuwi. Mergo dibalik lelaki yang sukses pasti ada doa wanita yang dahsyat.
Nah, kuwi Bu Kesi. Aku bukan apa-apa Bu Kesi, tenan. Tanpa kehadiran Tuhan menciptakan seorang Sukesi Rahayu, mbok menawa aku dudu dalang iso lho, aku copet bae ngono kuwi. Ayo, ngono iso. Iya, kehadirane penting tenan. Ayo, piye? Nggih kagem Mbak penganten Mbak Lia. Feprilia Permata, Heeh. Dewi kalih Mas Bobi. Mugi-mugi dadosa pasangan keluarga ingkang tansah pinaringan karahayon, dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warohmah, Amin. ayem tentrem, lancar rezekinipun, langgeng selawase, kados kula kalih Pak Cahyakun tadi niki lho, Mbak Aprilia. Aja mung kaya awake dhewe. Kaya sapa? Kudu luwih kok awake dhewe. Lah sapa? Awake dhewe kan ra mesti lek pas sasi rame ya lancar, pas poso ya utang. Ayo to. Ra mesti ngono. Luwih kok awake dhewe Bu Kesi. Ayo. Nggih. Tembangipun Setya Tuhu. Nah, iki coba kaya apa diaturake. Sak bawanipun nggih Bu. Inggih Pak Haji. Nggih, coba. Ya dah, ayo. Paijah. Nggih. Nano. Ya Bu. Pemintaku nimas sedase tansah reruntungan. Sampeyan sewengi lungguh timpuh ngono iki mboten keju Bu Kesi. Kula Hmm. nggih keju, kadang-kadang nggih kemeng. Lah ben ra kadang-kadang kemeng mbok pripun. ben otot-otote rada kendul jumeneng ora apa-apa. Ayo. Nggih. Bapak Ibu pareng nggih Bu Kesi ngadeg nggih. Nggih. Kuwi lho pareng iki lho. Bu Kesi ngadeg setuju? Setuju wae kari nontone Dek. Ayo. Padune arek ngedekne aku. Ngono. Aku ngadeke lek nang omah wae ngedeke sampean. Oh, ora. Aku iso ngadeg dhewe. Ayo Bu Kesi. Kalau wong sehat kan mesti iso to, lho. Ya Allah omonganmu itu teh. Nggih, ngono coba kaya apa. Coba jumeneng. Lho, kaya ngono kuwi lho, poh jan. Wah, Oke. blegendong wetenge gede. Ora apa-apa ngono. Sing apik ya ngono kuwi kok. Ayo. Tandun swara. Ayo. Pokoknya ya saya melentung. Mergo kakean mbok pompa. Astagfirullahaladzim. Halo Pak, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Iya. Ing sarina lan ngene Kowe ngerti ora sebabe Bu Kesi le nyekel mik ngangge tangan tengen. Sebabe apa? Gelange anyar. alah-alah. Lah kuwi ya. Wah, jan. Pancen ya wanita iki keindahan ra apa-apa Bu Kesi ngono kuwi. Lah aku mampu monggo. Ning ya kuwi golek ketoke wis mangsa udan ngono ya nuwun sewu tak ijoke beras. Ayo. Tenang wae. Iki gelang iki tuku lagi sesasi kepungkur. Iki ra nganti rong sasi wis tak dol. Nah, amin, amin ya rabbal alamin. Iki aku anggar gawe perhiasan iki mboten betah suwe. Kula niku lek nganggo perhiasan ngeten iki mboten betah suwe. Mergo anggar arek gawe perhiasan rada suwe pun didol kalih bojo kula. Nggih. Bu. Didolne kempul, gong, wayang ngoten niku. Malah kena nyambut gawe. Lek ngono kuwi ora waspada malah sosok enek copet barang lho Bu Kesi. Lah iya. Malah cilaka. Terus piye? Didol. Ya didol wae. Lek sampean pengen ra kecopetan aja nggih gelang, Sambel napa? nggih untu. Kowe biyen nganti saiki lek renek critane to copet ngobok-obok cangkem renek critane ngono kuwi. Ya ben-ben marem kuwi keindahan kok ya. Heeh. Mangga Bu. Datan kinggan
kaketing yen cedhak tansah mulap sida asih Neno neno Pinda mimi, pinda mimi, pinda mimi. Terus, Pi. Lan mintuna ayo bareng Akang Mas Ada. anak tepi wajib sido asih bebrayam. Sampun katur menika bawanipun Sidowasih. Monggo kalajengaken langgam setya tuhu katur mempele berdua Mbak Lia karo Mas Bobi. Monggo Bu Kesi. Aku kang setya satu
matur sembah nuwun wilujeng niskala mirasa tur ya kepenak sedya tuhu oleh Bu Kesi. Pancen ya sinden profesional. Ya.